Rangga Wulung di Sidarum. Putra sakti Rangga Wulung. Soalnya kemudian sangat dikuasa.
Setunggale beksa pambuka lumantar para kadang saudara semua paguyuban seni jaran kepang Turangga Wulung. Edisi malam hari ini derek timbalan saking keluarga Agung Bapak Agung Dwi Briyantoro dalam rangka Manyar Sewu. Hapuji wonten karsaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi-mugi berkah Gusti halumeper wonten kula lan panjenengan sedaya. Alon-alon wantoni kelakon.
wah bewah rampung terus peteng banget ya. Mati lampu mesti. Luar biasa wing lighting ya. Makasih sekali kita Raden Audio. Ini pun hanya rengi lampahin para satria-satria saking Turangga Wulung. Mugi kupingi paripurna samangke saestu warga panjenengan saking para pamirsa mugia. Agenipun kawula derek kejaden pinaringan lancar kalis ing sandi kala. Amin amin Allahumma